Motor cilik. Kuwi lho. Motor ireng, tas ireng. Wong ireng sisan. Ban munggah lho. Yo bene to, Mas. Timbang kowe motore gedhi, awake gedhi, mengmu nganggo helm kleru. Helm ning sikut. Oh iya ya. Alah iso nemen iki. Lele. Mas. Piye to iki? Ora apa-apa motormu gedhi, motorku cilik. Deloken sesuk. Anteni. Yo, deloken sesuk. Alah. Nang omahe Pak Wito, ten ono. Yo anteni. Songo. Nang sesuk gedhi. Mas. Tahu nih. Apa? Beh, aku mau delokne kancaku lho. Apa? Kan kancaku motor gede. Ya. Ki ngono motor cilik. Ya kuwi aku delokne motor cilik. Tenang. Sesuk tak golekne sing luwih gedhe. Tenan ya? Gedhe tenan. Gede? Iya. Sip. Mangke wis buktekne harapan. Oke, sip. Ya, entenono sesuk esuk teko. Oke, sip. Suwun ya Mas ya. Oke, sip. Hebat ya. Sip. Ya wis. Iya, oke. Endi tak kira teko-teko enteni kat isungkel. Uwine. Asik. Delon ki lho motorku gede, wis to. Marem we. Gedhi yo gedhi, tapi aja ngono kaya ngono kuwi to. Weh. Asik. Wis, Apa? aku mau ya delokne motorku cilik. Ki motorku koncone ki, motor-motorane. Yo bene to, Mas. Kembang kowe motore gede. Wong iki gede. Sik.